Duh, duh, kecolan ini mah. Timbang no kecolan mah. Jung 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 jung. Jung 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 jung. Wah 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 wah. Bete. Kok apa ini sih buah mbak? Itu apa dodol? Iya melok milih si buah ya mbak yo. Mang tangi jam piro? Tangi jam piro jam piro? Tangi jam piro? Iki mang tangi jam piro? Utune tangi jam piro iki mang? Tung tak ting ting tung ting tak ting tung ting tung tung ting tak ting tung ting tung tung ting tak jong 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 jong. Mbak pengen ngocak buah lho. Aku. Lho. Ngocak buah ulung Lampung iki Mbah iki. Tak ngocak buah sik ya. Lho. Ngocak buah Mbah, lah kae buahe lho. Lah kek ditoto ape dodong Mbah. Iya ape dodong ki lho Mbah. Lah iki buahe. Tuh. Buahe iki lho pemirsa. Hari ini Dek Lea mau ikut jualan bae. Buahe apa, Mbah? Buahe niki lho, buahe enten melon. Enek semangka. Enek nanas. Niki lho putune sing jembok niki lho. Ngewangi dodol mbahe ya. Mbahe tak amsek tak ngojaki kae. Urung rampung kae. Oh, cintanya. Melok mae sik. Mbahe ape dodol. Ape dodol engko lak gak tido ngoteki no. Tak ngoteki mbahe ya. Dek bengi tangi jam piro ang wis tak pung apa ulung putune sing jembok dhewe sing ayu dhewe iki wis iso apa putune wis iso kosel-kosel wis iso bangkang-bangkang ya lho engko melok dodol bae ning anu ning pasar. Dodol Mbah, engko tak ewangan Mbah. Moh, moh yo, Mbah dodol dhewe ya. Nek moh do iya yo ning omah ae. Iki engko pas dina pasaran pasar paing. Iya engko gak ndelok dus, gak ndelok api. Ndelok api Mbah, engko ndelok api. Engko ndelok klambi Mbah, engko ndelok patang pedah Mbah. Iya tukokno pedah. Tukokno pedah Mbah. Oh, ngono. Mbah tak ngocaki ngene ya. Tak ngocaki nanas ya. Melok ngene, melok mae. La. Putune sing ayu-ayu dhewe. Putune sing ayu-ayu dhewe. Gak elak aku, Mbah. Mbah, aku pengen delok adik, Mbah. Elak aku, Mbah. Oh, delok adik sapa? Delok adik Rizky, Mbah. Wong endi? Aku pengen delok adik Rizky, Mbah. Rizky sapa? Rizky sopo? Iya, iki Mau pengen ingat adik Rizky, Mbah. Nenggak merah, Mbah. Ikut, Mbah. ngocek iya kan anu kuwi. Mbah, kengkon nang omah masak dhewe ya, Mbah. Nglipah wis mbak apa meteng kok. Oh, Mbah ketinggalan zaman, Mbah. Ngocek. Wah. Wae urung dicocek.
Apa numpak apa? Numpaknya Mbah. Maknya Napa ora panas sore apa awan? Oh iya. suwe Mbah. Pun sesuk. Iki jam lah ngak Pak Pung poro. Pak Puntik Mbah. Si Pak Puntik. Pak Pung. Ini kates California ya, niki kates California niki tenggen kula niki tesik medho-medhoe kates medho iki yo akeh kates sing do panenan. Ning desa ngene iki kates niki yo murah. Nek pas panen, nek mboten pas panen yo regane niku yo rada yo ora murah lah, ora panen ora. Ora dikelo guys, iki nek ning nggonku sitok ngene iki paling bijian, satu biji kadang-kadang yo 3.000 yo 2.500 yo tekan 4.000. Aku lek tuku nang pasar sakmono kuwi kita belah menjadi 1. Wah. Menjadi 4, satu sisir niki dah atus 1.000. Murah toh kan, tukune murah tak dol murah. Lek tukune larang tak dol larang. Kadangkala kata sini teh ora musim larang, sebab panenan ke atas itu rata-rata mungkin serentak. Oh yo, ini kat panen ke atas panen kabeh, kok ora panen yo, ora panen kabeh. Ini di situ itu kan 6.000 5.000 udah ora panen, dan panen ini yo murah. Paling yo 3.000 4.000. Tekstur dari kates California itu ora koyok kates Jawa. Nek kates Jawa itu lho mateng iki bleteng. Tur meneh rasane iki yo ora legi. Ana asin-asine piye ngono. Najan warnane iku merah. Rasanya itu beda. Kayak atas California itu senajan mateng kuwi. Jadi paling-paling iki. Karakter ini nek atas California nggih, karakternya ngeten iki. Senajan mateng iku atos. Nah niki nek disebar yo padha mawon pukul niki. Mboten maleh niki nek sampean gelem nyebar ngeten iki ora maleh. Nek kates Jawa niku biasanya kadang maleh. Dan iki ora maleh. Ngono kuwi sebari nggo omah lek ora nggo omah ki yo tak sebari kadang ngono kuwi yo. Tak babadi. Diparing. Ke atas itu harus di tempat yang otonis guys. Oke Pak otonis. Aduh. Iya yo ora iso nyekeli aku iki. Yo. Maksudnya kasih tak toto. Ini harus tak toto, saya iya tak toto nih. Wah, caranya gini loh. Oh, muka laris, muka laris, muka laris.
mawon Pak. Muga-muga laris. Oh niki lho guys, apik-apik to katese lho. Monggo mungkin mampir. Niki gantian kalau ngoceki nanas nika putune sik nganu. Nanas ngeten iki. Satu ngeten tenggen kula niku Rp3.000 itu bagi pembeli sing tiap hari tuku. Kayak ora tuwak tuku niku kadang yo 10.000, kadang 4.000. Wah, pundi mau tipo. Nanas itu tiap hari ono rek nanas itu tidak yo musiman nanas itu, tapi berhubung nanas itu di tempatnya sana itu tempatnya ombo, jadi tiap hari itu ada turmenas yang mengkonsumsi nanas itu yo tidak seperti buah lain. Nanas itu yo hanya sing tuku siji lho, ora patek nganu cara enggak begitu dibutuhkan orang nanas itu. Kayak bakul rujak ngono campuran rujak ya jarang. Jadi nanas itu aku kan duwe kanca sing jenenge Mbah Jo saiki wis ninggal iku. Nanas itu setahun sekali panen. Hitung sasi lagi uwoh niki. 7 bulan lagi panen lagi bisa buah. Ini kita nggih. Tak iris lan iki tak iris jadi 2, ini saya belinya 3.000, tak iris 1 2 3 4 niki 1.000 lho diatur. Akeh men lek badine yo akeh no. Loro mau jadi 8. Yo mergawe kok ora bati kok kongkon kerja bakti lho mangan apa bakule. Wong kula ning pasar ki yo nganggo bensin. Urung bensin motore, urung bensin wong. Iya. Konco Kartono sini tukang nyurpe meteran listrik. Nanas itu sing matengnya mateng wit tak dono. Nanas yang matengnya mateng asli dari pohon seperti ini loh. Kuningnya kuning ora gembuk, kuningnya ora kuning bosok. Sebab nanas ini ono sing ape panen iku ndek dikasih yang namanya koyok pari ngono lho. Pari obat iku lho, obat sing dienggo nyekor. Disekor. Dadi sekali disemprotno kuning lho. Tunggale obat pari lho ning diluan. Tapi karakter nanas ngono kuwi yo matenge mateng di ibu cara mono orang tua iku karaktere mah cepet gosok. Loh, iki lho asli tuwek wit sebab irisane ngono kuwi ketara. Bakule ngono kuwi paham. Sing biasa tiap hari ngoceki nanas. Padet. Iki rasanya yo manis, Bro. Tak iris lagi 1 2 nilai nganu lho rizki di sopo anake limpah di sopo aku lho lali anes kowe wo limpah tanggane adikku games ngono lho merah jenenge nglairno. Nah ini nanas ini juga
cara mono ku karaktere isih urung tuwek wit ngono. Iya. Cara pelem kemampu. Murah lek nanah lek kowe lek tuku kok 3.000 larang ning nggo kene iki. Ya ora bakul tiap hari ngene iki sapu 4.000. Bakule ngono kuwi kan wis ngerti kok tiap hari ditukoni dikeki nggon. Nggon apa lek nggon turu nggon iku lho. Dikeki tempat. Bati. Untung sudah dikasih untung, saya kasih untung lek ini kalau kamu jual minggu 4.000 payu lek oke berarti 1.000 no lah piye 5.000 yo payu lek wis ocean yo irisi seperti ini ya memudahkan itu untuk saya nanti kalau dodo rujak iki wis karek ora usah tak beli. Syukur-syukur enek wong nempel ngene iki yo tak kei. Jadi saya jualan rujak iku gak rujak gak rujak tok ngono kuwi rujakan gak wae yo tak dol kepengin apa oleh kok tuku. Pengen sambele yo oleh. Tuku sambel tok lek oleh. Tuku buah tok lek oleh, tuku rujak tok oleh, tuku bakule tek oleh. Bakule ora usah mbok tuku. Tenan. Gratis ae, sing penting kowe wedok. Nek lanang moh aku. Ndak mau aku, ndak suka. Jadi saat jualan rujak di jalan itu orang rujak tok sing tak dol. Segalanya yang ada kamu mau tak dol. Neng ndak liyane aku rujak, bakul rujak liyane aku ora ngarah oleh kowe. Kok tuku sambele yo ngamuk. Gak percaya kowe tuku rujak ngono kuwi tak tuku sambele lak ngamuk. Aku enggak. Iya yo. Iya le, wis bilang maaf. Wong saya dagang iki sing penting aku untuk duit ngono wae. Nek kanggo kulaan. Kadang-kadang ngono kuwi ana wong tarik le tuku sambel tok oleh lah kalau terima sambel bakule kowe gelem ae aku oleh kok. Gopo bakule le ya. Nggo ngentekno sego padang gak kena. Oh. Saya tadi membawa nanas 6. Nanas 6 karo saya tadi cuma dikasih harga 15.000. Iku gak bakul tiap hari terus orang ngarah 3. Padahal kalau 3 berarti berapa? 3.000 3 kali 6 6 bentundo 18 karo aku 15 saya le cintanya ngupas nanas itu suwi jadi mengapa nanas itu kok yo regane larang anjane yo kupasane kulo jenggut kok kadang-kadang kowe iki ora sanggup kan ngoceki nanas karo mangane gak sepiro wong mangane dimploki tek ngoceki lho kan nak iki kaya ngene apa ya ora oh tak belajar satu wah 8.000 dadi 8.000 iki toko-toko 3.000 dadi 8.000 kok 5.000 dhewe lho. Nah, alang berarti piro iki oleh. Lho, juga ini matang wit iki. Matang di pohon iki. Kuning di pohon.
bukan kuningnya ini karena disemprot oleh obat kimia, bukan. Jadi kelihatan nanas yang matangnya disemprot karo obat kimia itu kelihatan. Kelihatannya piye, kelihatannya itu tidak padat dan kisut kayak bakule ini kisut. Matangnya matang kisut. Yang ini matangnya matang kenceng. Matangnya matang kenceng. Aku tek nanas ngono kae kok iso gatel piye lek aku ngoceki nanas kok rasane gatel ki piye lek. Padahal wis tak umbah. Ora masalah mbok umbahe kuwi lho, tunjuk kuwi matane kuwi ora resik sing mari gatel kuwi. Moto pelik moto nanas. Kurang resik, nek resik yo ora gatel. Ning ilat to, gatel yo dikukur. Sudah selesai. Memang saya berangkat ini memang besok sekali ke pasar. Muga-muga entek. Muga-muga laris. Kena dienggo tuku beras. Muga-muga sukses. Muga-muga entek. Ini panasnya kan panas agak dingin cuacanya, jadi agar panas agak dingin itu ya panasnya panas ngono, kalau panas dalam ngono kalau rujak ki laris ora umum, nek panasnya panas anyep ngono ki alah padha ae. Kok panasnya panas ape udan ngono kalau panas ape udan panas dalam. Wes ya ini tak japanane tolukem tunggak lunga sengkala mingkem garangan bener-bener bagus golek sandang pangan. Hei, kula lanang padha nyimbang kula wedok padha sing tuku padha kemlebu jopat-jopu semprong bolong buntel pinjal tumane asu. Rondo ompong melu wong, rondo ayu melu aku, nanging sing lemu-lemu sing akeh udakara ana wong 1000. Ber aku lempok ora iso mlaku. Pit kopat bang tapi sabuk gerang saka tunteng kakang kawah di ari-ari ayo padha tangi gugah kakang kawah adi ari ayo padha tangi golek sawandang pangan kanggo nyukupi ususe dhewe-dhewe bakul rujae dan wedokan paling penak ayo dodolan lan sarapan. Monggo dimasakno apa kalian mboke niki telo godhogan telo niki apa nek tak bukae serabi niki wah sambal terong ambek endhog cocok komplit, monggo melok sarapan.